Kene jeruk enam cepat. Dalan iki yo iki, Mbak E. Liwat bypass. Kanan jane iso. Bypass iso yo. Tapi ubeng-ubengan malahan. Enggak lah. Hengkal. Touring road. Nah, iki det-det kuwi. Kapan hari libur tadi? Ana ing kita, Mbak. Ke Solo nganter bosnya beli baju manten. Yo serat bar kok Kalimantan bareng. Yo, serat. Barnis ke wiwit. Tibane ku torok, Mbak. Lah iya, betul sekali. Iya barnis ke wiwit. Sego wiwit. Oh yo ben wesu nes ke wiwit engko pokokan. Celengan. Pokoknya yo gak samangan. Yo mung banyu diombe, diombe. Anu kok, bos sego wiwit itu brokohan beli sop truk. Iya. Oh iya. Oh alah tak kira oleh silaneh ngono mau ke. Engko pira? Ya Allah. Tak kira oleh silaneh brokoan ke. Brokohan truk baru. Kan itu kan sego wiwit itu sego brokohan. Alhamdulillah ya Allah. Tuku truk anyar, guys. Jeret. Buat bakul sayur. Aku bolomu bos dino iki. Aman. Gitu apa nggo bakal Anu ngono. hari iki mau brokoan. Acaranya Beli Suami baru. beri berondong. Anu pengesahan cerai. asu. Pacaran sama siapa ya? Enggak tahu. Kang gosip bae iki jan kok ora bener. Gaya wi karo Gusti Allah dikei awak gedhi. Melihat keraton sing tukaran. Dulu tae. Nah iya. Kok kalah nang awake dhewe ya. Ayo-ayoan. Silan. Kok kalah nang Enggak. Kedudukan. Oke. Zet. Berarti aja. Halo, barakallah. Kacangnya entek apa gak? Ceuto. Uto, kemeng. Dikei kacang godhog. Kok digawa mulai? Yo, mulai goreng dalan wis entek kok go mulai. Iya kok mulai kok keluarkan sego wiwit Yo. brokohan. Jeret. Sik brokoan ae Mbak iki. Truk lo, truk baru lo, Yo, Mbak. ramem. 250 juta. Alhamdulillah. Berkah ya Mbak Win, muga-muga golek rezeki lancar ya Mbak Win. Gak setu Pak HS ta Mbak Win? Manu Mbak Parkir Manora, kene enak tuh, King. Aduh mlakune. Oh, ini masjid. Iya. Kok clever Ya lho. Allah. Ya Allah bakul Mas batangan kalau dilan. Alhamdulillah barakallah. Si sepak tapi sinjere. Ini Kak. Anak ki alame sepi ya popok. Kak. Masa ta alame sepi. Tenan bakul iku udah sampai. Gak mosok. Ya, Kur iya. Mbak Manohara tak sing gak sampai. Ya sambat. Tapi aku yang menang Mas arek Lah, iya. melung-melung. Mbak Manohara kan soalnya job di mana-mana. Jeret. Sabaran dari Duh, Kalimantan kemarin. Gontor Putri teko kene iki lho. Sabaran belanja apa dari ya, Dek? Kemarin dari Kalimantan itu dapat 30 juta. Dipangan dhewe, Mbak. Babe. Wah. Murah kambi ngono kuwi medun kok mobil ngono kuwi. Bodoh ki kurang anggap lampu. Pulang Dulu lho. Kok wong kok gandulan BH. Ndi aja. Kayak Agung BH wi. Lho teracake bakul BH Ikan. lho. Nguyo, gak pengen pesan papi ta. Yo seasonnya sidu. Ya, selai. Loro. Modelnya anak. Lho kok yo tuku masuk. Yo. Iya lah. Tapi gak linci mena nyaman. Pak. Wis Mbak Win aja nguyo Mbak Win. Lah piye urung ora. Suarane tute Mbak Luka. Iya senit jret. Ya. Sret. Itu siapa bahasa? Bisa. Gak ngopo. Aremnya apa? Mbok lapi teh si turmu. Si turmu ngawas teh. Kayak ini, Mbak. Kayak ini, Mbak. Mbak kisik dikai ae. Temu sayangku. Kowe karo grupe sapa? Heh? Kowe karo grupe sapa? Makwar. Bisa teko kene.
Ya Allah. Karo grup siapa? Delaan dhewe karo kendaraane mesti. Ya mak ngono kok iki tanggapi serius. Ngono wi lho wong ki nek ra tau ajak-ajak ki ya ngono wi lho. Jan. Sipel. Kok yo teko kene lek budal ya apa? Endi wonge Mbak Erti? Buat sik muter guna apa kamu matane nek kono aku wis kelar. Yuh, sret. Pokoke yo teko kene. Ambil. Iya, Enggak. seragam. Komplit jerit. 5 lah tuku mbus apa ya? 20 Kakak. Nih, Aku sini baru 180. Nah. dapat di mana toh? Ya, sing bar ngawas. Sing bar ngawas. Jangan yuk. Ini gorengannya, cus. Wes ayo sus. Terus kemana lagi nih? Ya. 1, 2, 3, 4. Yo papat. Ciwet. Aduh wis oleh aja ngasah ya. Ciwet kabeh. Terima kasih Kakak. Oke, berkah barokah. Rezekinya. Amin. Ini Mas Kes. Heeh, kemana? Ke tempat Kasih. Hai. Hai. Ya bokongnya kangguri nyenet. Apa ya? Iki kok is mancing kok. Perbadokan. Ini namanya perbadokan. Wes pokoknya bar ngowos ning mburi ya mbadok keneh. Nek rawang iki loro ki srenek. Ya Allah, ya Tuhanku. Baru oleh borongan gede langsung teko klewer. Tapi numpak bis sayangi. Ora malu numpak bis. Kancane ra dijak. Ya perusahaan salon Daniel Sadua ya. Wiki tuku apa? Bar borong apa wiki? Popoan dolan tok. Jereng, ora yo ngeri we, bar oleh job gede langsung rene. Sayangi kok numpak bis. Nyantai. Mantuke sesuk jeke. Mantuke sesuk. Sayangi kok numpak bis wedi nek kelangan kancane. Piye tebak Daniel Sadua iki? Bar meteng. Kita di salon itu Daniel Sadua loh. Ya iya toh. Ganti tebak. Aja. Ini bungkus. Oh, aku arep dhewe sak. Hari iki. Lho dhek musuhku. Lho, dhek tak cemplungne selokan kae kok iso. Bela ora jenengan karo Ari kok bodoh gires ki jane nyapa? Tenan. Karo wong wedon anu ngomongane. Apa tebak itu di kenari loh. Ari dengan beda loh. Giling. Ari dengan Mas Kes. Mbak Dian. iki neh. Kowe nek karo aku tak komen ra tau mbok komen kok. Karo aku iki lho mainnya. 8.000. Makane aku ra mbok jak. Yo ben nyanyi. Ditani minta kon. Gak kok se ae. Sindu lah aku. Sindu. Awas HP-ne. Tahu pedes sosis. Bodong guys wong iki. Niku sami. Ra umum. Anu kali omongane Mbak Manu lho yang pedes. Masak. Dami dami jadi. Bisa. Nih, ditaruh kilonya. Mbak, we apa? Di anak buahmu kayak. Baru gelam. Kilo Mbak Manu iki pokok manajan berbagi rezeki, berbagi berkah. Yang ini kilo Mbak. I love you pokoknya selalu ku nanti kedatanganmu pokoknya.
Ngene iki jenenge Endul wae iku lho. Ki apa? Endul para iki. Lah iki lho. Telu ngene. Ya. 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 Siji, loro, telu, papat, lima. Terus tinggal 5 tas. Wang loro lah 5 tas ya. Jan. Para umum. Borongane dek ini tenan 30 juta dek ini. Wis raja-raja ra barang. Wis. Ya. Ya, Jan. 5 tas. nang kene toko Biajul kono rene. Aku dhewe teko tentekan. 5 tas. Duwe tentekan. Ra umum. Ya. Ngene iki lho numpak bis padahal bar borongan 30 juta. Nyantai masane. Numpak bis. Kelangan 100-200 saya moh lho dek Pak mobil numpak bis. Ya kingko lak bayang nih lah nggawa kingko lho piye kingko kok bagasi ki bagasine bis gak yebek teh dengan Bayar sak wong. Wes tok arep aku iki semelu duit kontak iki wis sing. Si bokong gede 2 si turmiur jadi golek cancut bae golek anu celana ngono lah melipir ya itu namanya duo si turmiur. Duo si turmiur. Anak dewasa apa anak? Dewasa. Didamel niki piyambak, Bu. Dewasa kancing medal. Sing bokonge gedhi, Bu. 8 mungkin mentok. Niki bokonge gede-gede, Bu. Yo. Tambalan gitu. Ki sing sitok ki tuku. Mbah tuku apa ki bokong gedhe ki. Gak sedeng wi bokongmu gedhe kok. Bokong meh biyo sak kirong kendil ketoke. Iki ngene. Aku guting aku. Iki ngono mlipir golek cancut. Ci piyange guys ki. Piyange. Gak sedeng wae jembok lalik. Iku kuramu sing SSL melebihi muatan wis e. Duh. Akhirnya kok golek kolor. Kayak cilik-cilik oh delok lah. Kayak cilik-cilik oh juwa jali klambi. Nek melar kabeh seneni sing duwe mengko. Pira 10.000-an. Ya. 105 Mas. Tak kira 10.000-an.
Sewenang kaya kacane anu. Loh, sing mbok ukur lah awake to, Mas. Awake jane masih mbok ukur. Ngono aja. Ma, susuku yo ora mlebu wingko. Ini harganya Murahan iki 115 rek. Wis 120 di mana lho. Lah ya ndi? iya ini ukurannya apa sih? Aku kan nyapin juga terus aku. L1. L1, M1. Mana ini kiai? Lah ya XL. Kembali XL. M1 L1. L1. XL1. XL-nya 2. iya 3 toh berapa Dua. toh 5 oke bentar yang dulu ya tampil bentar ya sebentar aja 4 oke Sampai diukur gawe meteran. Karo gawakno sing tambah SS L heeh. iya Ya, Iki gundu sing karagam iki kan. sampai di Masih seragam iki gundu lele. Enak nah. kok modeling ini toh. Gundu kan ngene iki. Gundu kan iki sabuk. Juga wedi aku. Kita kan wis kita iki ora wita ijo birune. Ijo kak kodho ngene dhewe ireng eneke kembangane putih. Ya. Iki kuning. Tapi yang ini Ngeri, wong loro ki nek tuku klambi ngeri, guys. Bakule sampai nggawa meteran. Ora di bojo. Rondo. sing dek gak bojoku main bojoku. Bojomu cilik kok iso. Kok manuke cilik kok yo gawe klambi dawa bareng. Ora nggone dawa ya. Ora iso gawe klambi dawa. Iya. Wonge sumur. Veteran gue nih wong cilik kok. Ajene beneran. Mah, Mas Ari apa? mah. Sing pendek kayak enak. Golek tari bisane. Padha. Tapi gari keluar dari Klewer hujan deras, guys. Hujan deras. Bolong. Kok Lucky bolong piye ta? Jere Lucky bolong ki piye? Masa ngene Lucky bolong kaya mau? Ya, kok iso Lucky bolong jere nih? Nenek. Se. Santai apa ke hidup kamu kok nggak bisa nyantai? Ya, Jen. Makarno. Kita kesini lagi, sayang. Pengen ada untuk paketan ya, Mbak. Ini kamu Hanya kamu cinta merah merah jambu ya Allah musuh-musuhan iki piye lho Bu iya ya ayo golek ning aplikasi Jo tadi lalu dibuka wae tangannya mlebu lah tibake sesama dah iki mengaku iki gak ceritane gak sengaja ning Solo iya ta jebok klambi manten terus baru kuwi ayo bablasan gone mae aku ngono iki udane wis mau apa lagi gawe lagi gawe jadi makku ora tak gowo deh ya Allah maem 1 2 3 4 5 6 barang ae Mending Jawa ya. Mending Jawa ya. Bukan ini podo. Sayang. Halo Bunda. Tak mau 30.000 buat 30.000. Tangan tetep ngono ya, tetep apa hargane tetep mana gak mendak to. Mendak ini barang kok. Ini memang barang karena menurutnya pola. Kilo ngombene jamu ki lho. Oke. Ya. Ini namanya kerupuk apa ini? Ini kerupuk lempeng, Mbak. Bukan ini, bukan lempeng. Iya. Ini rengginan. Itu namanya kalau ngene dhewe ini anu Untuk tuyu. dudu nagetan ki apa jenenge plikipu ning kene apa jenenge
Pokoknya kalau Ini kerupuk. Ini kerupuk pelangi. Iya Pak, ini kesukaan saya. Oh, itu pelompong, Deng. Favorit. Pelompong. aku balik ke Kalimantan langsung rene loh Pak. Saya kena mati, mas. Kurang sarapan awet isuk kae lho. Kor, rene le cah gandeng. Buntung, Ya enggak lho. Turking. motor king. Matok terjengking. Lho, Ya. Ngatur karo jengking. aku ben guyohi mbok ning iki, Mbok. Nempom. Oh, ning pom. Gile, nyanu kang apa ning iki? Ayo. Jarane Kang iki. gosek. Yo nang gosek to. Lho, sing apa? Sing komen wingi to, makano apa jahat, sing komen ngono barang. Ora jahat rapoke Pak Jaya yo Memang wajah som sayang tapi nanti. Aku wis batue, Mbak, engko karo kae. Heeh, karo jamu. Kuduke Mak, kuduke iki wedaan, alisan lipstikan. Lah Pak iki dari Manohara. Pak wis tua iki dari apa iki bisa. Ya oleh bilang to. Mbokku ya apa-apa dilateni dhewe lho, sayang lho. Ki mau ki anu udan ki awet teko Solo sampe dari ya Allah. Lagi Ya dari rasa ya Mak ya. ngomong ini curhat terus tapi mak Nak yo kosong Mak. tidak pernah ini. Ya Allah. Tapi nek udan ini ki yo mesti entek Mak. Alhamdulillah lho biasa udan mesti entek. Nek udan tak mergo cuma madang ya. Aku ayam kampung ya, Mak. Semua kampung. Nggih. Aku ya ayam kampung. Kamu tidak Iki kampung apa duduk? potong. Oh, sing kampung ya, Mak. Kampung sama. Nggih. Wis kamu tong li. Kampung. Oh, iki yo iki diganti Mak ya. Ya siki potong gak apa-apa. Wes kamu udah apa kurang papat Mak. Ini penampakannya. Kampung Mbak jagat. Dodo iki kok kene to? Dodo. Dodo, Mbak Imin, Mbak Apri, Mbak Mamu. Dadah, ke sini lagi. Aku segala sini ya, Mak. Segala oke kok bukan salah akeh segala tenan. Loh, ini segala apa full gini, Mak? biasa. Oke, biasa iki lho, Biasa. Iya, aku biasa gak apa-apa, Mak. Mergane iku tak konten. Mergane iku tak gawe konten wis padha wae lah wis. Ku nek gak entek ya ganti pangan beduk. Lah ngawake koyo ngene lho. Kampung. Kampung. Udah. Satu aja. Koyo ngerti tak kursi kuwi. Pakai mati yo iki kene metu kono-kono kok arek tahu sing enak. Nek ranggone makaron. Nah. Wis pokoknya dibeki ya, Mak ya. Nang nanti iki wae lho. Tes. Wah, nanti gane iki sini, Pak. Porsi utuh pokoknya iki. Aku nyilih payung, Mbak, Bruyo. Aku tak muyo sik, Get. Mak, aku beli payung, Mak. Pojok pom kono. Iya. Duh, jeret. Aku iwak pot anu ayam kampung, Ini guys. ukuran mobil baru. Cik panas. Barokah ya, Sego wiwit. Amin. Pantai. Iki enek tambane. Guys. Nasi sambal payak kulupan, lalapan telur. Terancam. Terus apa jenenge? Asawi. Keri petek, tempe tahu, ayam kampung. Komplit pokoknya, guys. Telurnya ya utuh loh, guys. Tuh, satu. Ikan yo. Utuh. Gonmu utuh kok ya. Makan tahu. Piye, Mbak? Makan tahu. Mbak kamu mulai mbak pun tak. Bingung aku. Gak nek plastik iki ah. Masih. Kau sampai saya. Ayo. Pas video ini kene ya. Masih. Kesini lagi. Terima kasih ya, Mbak Awi. Yo. Sing duwe truk kok. Iya. Oh, iya. Betul sekali. Yuk, mas IT aku. Yuk. Enak sekali. Porsi gajah lagi. Iya. Kayak Mbak Win ya. Iya. Sepil apa aja? Ini petangin tong. Iya. Ini endok nih. Oh iya. Ini pester. Oh iya. Tahu.
Oh iya. Rancang, lalapan, Bingung lar mangan yo. terus kulupan, iwak ayu semeni begini. Iya. Kayak ini mangan iki. Mantap. Rada bingung saiki engko tak dayar pe. Untel ya. Mbak Dendi kok terus sih. Kumlah cek resak. Wes mau ayo Mas Jangkep. Mantap. Sambelnya piye sambelnya? Ndoke yo uto. Kayak ndoke sapa? Tahune yo. Hmm. Mentah kok susuku. Mentul-mentul. Iya. Wis kayak iwak. Ih, Wis ramenyo sekali. Bungkus. Dia bungkus 2 porsi, jret. Justin toh, Mbak. Dal pira teko Mbak? 50 ta kudune. Badine 70 dek kok. Tapi ngadeg kuwi 17 kok. Antriannya sudah gak berlaku guys karena hujan. Ini jeding ya. Kayak lo. Aku ngebrok karo anu. Mbak Rina. Ayo Besti, mangga-mangga Bu, sampai ada tugas apa? Yang dibungkus pintar. Dibungkus. Oh makasih. Sabar antri. Dek tadi bakul ya. Lho iki lho bocah iki guys. Ya. Besok ya apa? Sayangi siapa ya iki ya? Sayangi ondeli. Iki penak lho maksane. Masa ta? Sing penak sing di sing iki pas sing di. Sing ngisor. Iki maksudnya. Ya, ya. Iki lho. Yang saya. Masih di sini. Kayak cici. Masih di sini dia. Ya, HP-nya Mbak Win. Pulang dulu ya. Oke, sehat selalu. Amin ya. Mak aku digodani ae, Mak. Tapak yo mak tak go mulih ya. Oh, jreng. Seret pokoknya. Heeh. Yo, kok wedi aku. Nur, mawar inces. Iya, jret. Mawar sisok iki. Iya. Mawar no. Mawar apa? ayo kene tak. Ayo dilebokne kayak gini. Ayo lebokne. Iya. Oke, kita lanjut pulang, guys. Dadah. Dadah, Mak Karno. Sukses selalu. Sukses selalu. Yes, kita jalan pulang, guys. Yuk semuanya. Yuk, seret. Enggak lampu iki kok. Ya, parak aku anjir. Ngemi. HP ini. Wes kabeh. Ndi sing silok enggak HP ini? Wes. Terus kita OTW njus iwalan jus. Masa Kok sing ngono ae Mbak Win ki kok. Wanas tenan. jawet. Kok sing nglebokne wong.